Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya sami pinaringan rahmat nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anjen kita sami rawuh dari akan pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anjen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasa dipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi Wabarik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya Hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun dipun aturaken pinten-pinten prinsip pedoman umum kangge tiyang ingkang berangkat suluk ngambah dalan ibadah dumateng Allah Subhanahu wa taala. Antawisipun prinsipe ngamal iku terus ditandangi ning ora oleh ngakoni ngamal iku keku. Niku prinsipe.
Saterusipun monggo kita pelajari dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang badhe kasebat menika nerangaken tata kramane ati bagi wong sing suluk, murid sing ngarepne ngawontenaken perjalanan dumateng Allah Subhanahu wa taala menika enten pinten-pinten hal sing tidak boleh tidak itu harus ditinggal. Nek sing diwingin niku kudu disikapi. Pertama kali mensikapi ngamal. Niku ngamal kuwi aku ora melu duwe. Lan ora kena diakoni. Iki sosok salah paham terus juga ngamal. Mboten-mboten kok maksudnya, mboten kok terus golek wae ngamal dhewe, aku ora melu duwe ngamal, golek ngamale wae teko ayo teko. Ini iki pancen urung teko dadi aku ya ora ngamal. Niku lak jare sampean dhewe. Nggih. Sing dimaksud niku ngamal niku terus dilakukan menurut perintah. Nggih, menurut perintah berarti syariat. Kowe paslah apa, kudu apa, kowe tumandang gawe apa, perintah apa, larangane apa niku kudu diselenggarane. Nek niku pun terselenggara kudu disyukuri, bukan sebagai lalu terus sampean pek arep tak nggo jaluk ijol, tapi itu disyukuri karena sudah diberi kesempatan menyelenggarakan perintahipun Allah. Itu sikap ngadepi amal. Saterusipun wonten mangke teng tengah-tengah tiyang suluk, teng tengah-tengah tiyang ngadakan perjalanan dumateng Allah menika wonten lakon sing kadang-kadang nggih sepele saja. Tapi niku mungkin saged ganggu perjalanan saterusé. Nek mboten sejak awal niku ndang diberantas. Nggih niku mundure cita-cita nggih. Krana salah adep. Salah adep terus ngira. Wong ibadah niku sing diadepi lak Gusti Allah. Wong suluk niku sing dadi cita-cita lah Allah. Nek enten dungane niku Allahumma anta maqsudi wa ridhaka matlubi atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ya Allah, anta maqsudi. Namung panjenengan sing dados tujuan sejo kula. Wa ridhaka matlubi namung ridho panjenengan sing dados panyubreh kula. Mila atini mugi panjenengan kersa paring dumateng kula ma'rifataka ing ngenal dhateng panjenengan. Karena tujuane pengen roh Allah kan itu ngerti Allah. Ya ampun wa mahabbataka cinta dhateng panjenengan. Niki tujuan. Nah, nalika wong niku madhep teng Allah, niku sing dadi pengarep-arepe namung Gusti Allah. Betul. Lah nek sampe madhepe teng Allah ning duwe pengarep-arep sak liyane Allah niku jenenge asor, ina. Wong wis iso ngadep gubernur ibaratnya ngoten. Njaluk fasilitas gubernur apa diwehi. Kok terus mudhun njaluk fasilitas tenggene lurah. Niki jenenge kan terus dadi ina. Tapi Syekh Ibnu Athaillah wonten ing keterangan ingkang badhe dhateng niki ngangge bahasa ingkang terus niki bahasa sanepan sing sae sanget. Ngangge dawuh ma basaqat arsanu dzullin illa ala bazri tamain. Ma basaqat ora dadi cara Bluro Rembang niku ana istilah wite wis dadi. Dadi niku ngrembaka. Ma basaqat ora ngrembaka apa arsanu dzullin pira-pira
pange keasoran. Illa ala badri tomain kejaba ing ngatasé winih tomak. Dadi lek teng atine wong niku pun enten benih-benih tomak. Tomak niku napa nggih tomak niku nek teng Blora mriku Jawa Tengah niku enten istilah delap. Delap niku kemilikan sing dikeki wong, sing duwe wong. Enten kancane duwe jajan wonten ndek delap njaluk mriku, pengen dikeki mriku. Cara mriki napa? Oh, sami. Wong kene niru nggonku berarti. Jadi tiyang niku arek ampun enten benih-benih delap, benih-benih milik napa sing dinduweni liyane Allah. Niku mungkin mesti ngrembaka lakon-lakon sing ina. Ina sing paling puncak pengen ngrebut. Ngeroyok, kan nggih ina. Utawa ben ora ketara ina ngrebute ora ketara ngenteni lenane sing duwe jenenge nyolong. Utawa apus-apus. Utawa ya njaluk, jujur njaluk jenenge wong njaluk niku kan dadi ina. Nah niku pang sing dadekne wong dadi ina niku bibite sitok. Ini niku lho. Tomak bahasa Arabe cara Jawane ngarep-ngarep perkara sing diparingne Allah dhateng wong liya. Termasuk niku mungkin sesuai lek tomake gak keturutan sesuai iso hasud barang. Drengki, mergo dhek gak kumanan kono kok kumanan. Ina malih. Terus wonten istilah basako, busukun bahasa Arab ini. Napa to maknane al-busuk? Al-busuk utawi maknane al-busuk saking kata-kata basakot niku iku at-tulu maknane dawa, mundhak dawa. Yang Arab sering ngomong basakotin nakhlah. Basakot wis dadi dawa. Apa an-nakhlatu glugune kurma. Ya nakhlah. Busukon kelawan dawa temenan. Cara wong nandur kelapa niku pun mulai ketok glugune niku. Iki mulai ketok glugune sik ketok napa? Nek cikal niku dipendhem niku nggih mulai ditandur niku lek sik ketok papah ngoten tok niku sik dereng diarani basako. Lah niki lek pun mulai glugune pun mulai ketok lah niku namine basakon nakhlah. Busukon. Idza tolat tetkalane wis dadi dawa apa nakhlah. Lek teng ayat Quran wonten dawuh qala Allah taala wan nakhla basiqat. Wan nakhlalan ningali sira ing kurma basiqatin hale wis dadi dawa. Titik niki ngonceki soal istilah riyen. Nah, al-aghson enten istilah aghson. Wal aghsanu tai lafal aghson iku jam'un lafal jamak. Lafal jamak iku jam'u husnin, jamake lafal husnin utawa ghisnin. Napa to husn niku? Wa utawi ghisnon pang iku ma barang tasak aba kang dadi ngrembaka. Kang dadi cabang-cabang apa ma an sauqis sajari saking niki kentole wit lho, wit duwe kentol iku gitu. Sing dimaksud niki lho, niki enten wit pokok sitok ngoten nggih. Nek jenengan nandur jati nggih. Niki kawitan nak sitok ndrejer kaya kentol ngoten. Dan niki lek pun mulai dawa terus metu pange. Jadi barang sing nyabang saking napa? Glondongane wit-witan. Lah niku diarani husn aghson. Wa yujma'u lan di dadekno lafal jamak apa husnun aidon hale malih ala husunin ing atase lafal husun. Jadi husnun niku pang sitok
lek husunun pang akeh utawi arsanun pang akeh. Iki banyak bahasa Arab niku ringkes lek ndamel ngomong akeh ngoten kadang-kadang ora usah diomongne akeh pokoke bentuke dilih mun ndadekno lafal akeh. Nek wong Jawa kepengin muni akeh dibaleni. Nggih. Anggere ngomongnya dibaleni wong-wong iki lho. Wong-wong iki lho piye arepe? Sing dimaksud wong-wong iki wong akeh. Ngoten nggih. Bocah-bocah iki piye to? Bocah-bocah niku berarti ora mung siji, akeh. Iku wong Jawa, lek wong Arab mboten kok dibulan baleni. Malah langsung bentuke dilih kadang sok ditambahi alif, ditambahi wawu ngoten. Niku wis nudune lek niku makna akeh. Pun. Wal badru utahe maknane al badru winih iku al habbu tegese biji aladzi kang yuzra'u kang ditandur apa al habbu gabah ngoten. Gabah sing ditandur niku lek gabah, pokoke bibit lah penane, bibit sing ajeng ditandur niku namine al-badru. Wa hadhi utawi iki kabeh istilah mulai saking basa qad, arson, badrun iku isti'aratun pira-pira majas isti'arah malihatun kang indah. Yang Arab niku lek pun mulai duwe rasa sing lembut niku gadhahi kemampuan balaghah. Balaghah niku ngomong itu nyampe niku sampai mendalam. Penyampaian itu dipengaruhi oleh keindahan ungkapan. Nah, keindahan ungkapan itu seringkali pakai masal. Contoh perumpamaan. Nah, perumpamaan yang paling indah ini pun nyilih kata. Nek wong Jawa ditambahi lir kadya. Biasane ngoten, lir kadya. Wane apa balane atau tentarane atau prajurite Kurawa niku lek baris lir kadya sela brakiti. Sela semut, sela watu brakiti semut. Sela niku watu brakiti semut. Tegese dawane barisan iki kaya semut ngalir-galir ngremet teng dhuwur watu. Niku gambarne supaya semakin mantep. Wong Jawa rada iso ngeten iki nyilih ukara ngoten. Ngono. Bangkeane nawon kemit. Niku istiarah nyilih kata untuk ngungkapne bangkean iku ora diomongne bangkeane nawon kemit. Terus napa? Niku awal mulane pembentukan kata niku saking masal, saking napa istilahnya? Tasbih. Saking nyerupakno. Jadi urute istiarah niku nyilih kata niku mesti saking nyerupakno dhisik. Zaidun kal asadi. Zaid itu koyok macan. Pendele. Surane sing diwedeni blas. Nah, terus suwe krana panjen yo ngono terus. Suwe diomongne. Ora nganggo kal, tapi langsung Zaidun asadun. Zaid itu macan. Dia itu singa podium. Wah, tunggale ngoten niku singa podium. Suwe-suwe Zaite dilangi pisan. Singane wis teko. Lah wis disilih pisan. Istilah singa disilih kanggo ngomongno Zaid. Lafal Zaid dilangi sing dienggo lafal singa. Lah nggunakne lafal singa kanggo nggambarno kekendelane Zaid sampai Zaite dhewe gak disebut. Nah niki jenenge isti'arah. Ya, ngoten. Jadi ini urusane ilmu balaghah. Ben, paham ya kono, ora paham ya kono. Sing penting wis diomongne ngoten lho. Sakjane sawi mawon teng cara Jawa niku kathah sanget ya. Cara Jawa niku kathah sanget silian-silian ngoten niku. Silian-silian.
silian-silian ukara, nawon kemit ngembang bakung, nanggal sepisan, raju mas, gandewa pinentang. Saten sing model bagi etok sing kena, mboten sampai istiarah, mboten sampai nyileh. Tapi namung digolekno padane unen-unene tok. Padane unen-unene tok. Mamane ben ana anune sing disilih niku sing imbangane duduk kata-katane. Mane kula niku kadingaren. Kadingaren niku saking kata-kata aren. Aren niku napa? Aren niku blarake aren niku non aren blarake sagu niku. Aren lan niku kolang-kaling niku wohe. Kolang-kaling niku wohe ngono. Aren lan niku sing kathah enten teng gunung. Lah terus diomongno janur gunung, maknane janur gunung iku wong enek janur kok ning gunung ki ora umum. Niku adoh mlayune adoh niku berkata saking imbangane. Nggale bubur sela apuranen. Wah adoh lho bubur sela apuranen niku apa to? Bubur sela niku watu niku lek dibubur lek dadi njet. Njet niku lek apu niku. Lho, ngoten lagi apu niku terus dijukuk ngarepe tok apuranen. Dijukuk gen padha lho. Bubur sela apuranen. Sedaya jlemet wong Jawa niku lek diteliti tenan omongane. Guri-guri niku pun mboten paham. Wis kena lagu kuce-kuce macam-macam. Kena lagu-lagu sing bahasa Indonesia sakniki rada ora patek enek wong Jawa nek orang Indonesia. Dadi basa Jawa sing jarene adiluhung niku ora patek di ngerteni ya niku. Sudane pun kathah tapi tesih tinggalan sithik-sithik niku tesih. Nah niki istiarah ngoten dadi wa hadhi utawi iki dawuh Syekh Ibnu Athaillah ma basaqat arsanu dzullin illa ala badri tamain iku istiaratun silian gunem malihatun kang indah. Wong tomak diumpamane enek wijine. Krana wong niku lek duwe tomak sitok-tok ning jero ati, ning ungkapan tomak metune niku cabange iso rena-rena. Ngoten lho nggih. Bermula saking winih tomak sing mancep teng ati niki mentune lakon jaba iso dadi jalukan. Niku sing paling halal. Sing paling halal wong tomak niku terus jalukan. Niku sing paling halal, tapi nggih ina. Ina nomor loro sing haram terus nyolongan, ngerebutan, gasap. Terus lek gak kasil, gak keturutan terus hasud, drengki, iri. Drengki kok angel men ora ndang sing didrengkeni randang mati-mati ngancam. Hiket, dendam dan seterusnya dan seterusnya. Untuk ngetokno supaya nalika hasud niku ora ketara kalah. Dhek terus nyombongno diri, metu takabure. Niku bermula dari bibit tomak niku. Wa tama'u tawi tomak iku min a'zami afatin nufus, setengah saking luwih gedhe-gedhene pira-pira penyakite pira-pira ati. Wa uyu biha lan pira-pira cacate nafsu al-qadhihati kang bisa ngrusak, bisa nyacataken fi ubudiyatiha ing dalem rasa ngibadahi nafsu. Jadi enten wong ibadah ora duwe rasa enak niku mergo napa? Enek penyakite. Lah, penyakit sing paling gedhe, sing paling gampang ganggu rasane ibadah
niku mergo teng jero ati sehenten tomak. Dadi lek upamane sampean saking napa to yi, kula niki pun masyaallah nggih jane nggih pun wiridan, ati kula pun zikir. Kula niku jane nggih pun sila madhep ngulon, ngoten mboten enak to rasane zikir kula niku. Mergo teng jero ati tesih enten benih ngarep-ngarep liyane Allah. Ndang gage, ndang bar, ndang ning pasar, ndang oleh duit. Ngarep-ngarep liyane Gusti Allah. Bal huwa malah bal balik huwa utawi tomak iku aslu jami'il afat, dadi punjere sekabehane bilahi. Napa to sing diarani tomak iku? Kok diarani punjere bilahi? Alasane napa? Li annahu krana sak temene tomak iku mahdu ta'alluqin, murnine ketergantungan. Murnine ketergantungan binasi kelawan menungso. Wal tijain lan tegese ngungsi ilaihim maring nas. Waktimadin puncake maneh waktimadin lan tetanggenan alaihim ing atase nas. Nek diterusne terus sese wa ubudiyatin lan penyembahan lahum maring nas. Bahayane ngoten niku sampeyan. Jadi wong niku lek duwe tomak teng jero ati niku mesti tidak punya hubungan ketergantungan kecuali pada manusia. Niku jenenge tomak. Lek tergantung teng Allah jenenge roja. Tergantung teng menungso, aku wis ora iso urip. Lek ora dikai dhuwit bosku wis ora iso urip. Nah, niki jenenge ta'alluq binnas. Aku lek ora nyenengno bojoku jane rusak kabeh uripku iki. Akhire bojo niku dadi ketergantungan. Dan atau ngungsi. Ngungsi niku tegese untuk menyelesaikan persoalan saya, itu kalau tidak dia enggak bisa. Dia menungso maksudnya. Wah, nek toko iki ora tak gawe sing rega murah ya. Gak duwe pelanggan aku. Lah gak duwe pelanggan yo bangkrut aku. Nah, akhirnya terus tomak piye amrih wong niku do gelem tuku. Berusaha untuk supaya wong do gelem tuku ben ketok dagangane apik. Terus dipoles-poles lah hapus-hapus. Niku. Utawa iktimat alaihim. Iktimat niku niki balik teng sing hikam sing pertama kali. Iktimat niku bertumpu. Artinya tanpa itu enggak bisa. Iktimat ala nas. Akhirnya wong niku terus lek gak ditulungi wong wis ora iso. Lah pol-polane pol puncake sampai lek gak ndilat rono nyembah rono aku ora oleh apa-apa. Nah niku muncule ngoten. Wa fi zalika lan iku ing dalem mengkono-mengkono tomak. Tomak sing isine tomak niku ta'alluq binnas, iltija ilaihim, iktimat alaihi sampai puncake ubudiyatun lahu. Jadi isine tomak niku sekawan. Pertama hubungan ketergantungan. Gantungne ngenteni. Ngenteni kono sih niku jenenge ta'alluq. Utawa sampai pada pengungsian. Jaluk dilindungi menungso. Nomor 3 utawa sampai bertumpu. Lek gak ngono gak iso. Lek gak rono ora dadi. Niku jenenge iktimat. Sing nomor sekawan krana kabeh kuwi bisane keleksanan aku kudu ndilat rono, menjilat DP nyembah-nyembah. Lek gak nyembah-nyembah gak metu. Nah, pada tingkat itulah maka dipun dawaken wa fi dzalika la ing dalem mengkono-mengkono isine tomak minal madzallati saking keasoran wal mahanati lan kehinaan mau tawi ana sifat Allah lama zida kang ora ana kang ngungkuli ku maujud alahi ing atase man. Lihat kasus tomak seperti itu, tidak ada kehinaan dan keasoran yang melebihi tomak.
paling ngasor, paling ngino niku wong tamak. Iblis niku sampai moh sujud dateng Nabi Adam sampai diusir Gusti Allah niku asale krana tamak melek dadi khalifah. Nggih. Ngoten niku kakuane wae ngoten. Walayahillu lan ora halal lil mukmini kedhi wong mukmin apa anyudila arep yen to ngasoraken sapa mukmin nafsahu ing awak dhewe mukmin. Seorang mukmin itu tidak boleh menghinakan diri sendiri. Padahal wattoma'u tawi tomak iku mudadun berlawanan li haqiqatil imani maring sejatine iman. Mergo wong iman niku parake munggah gantung teng Allah. Lah mongko wong tomak niku gantung teng menungsa. Lha kan iki terus anjlok kan ya. Asale gantunge ning penuhun terus mara-mara gantunge teng meja ngono terus dadi asor. Aladzikang iman kuwi sejatine iman aladzikang yaktadi kang bisa natrapaken apa lagi natrapaken iku tegese memunculkan yaktadi kang bisa memunculkan apa lagi munculaken wujudal izzati ing wujude izzah keagungan. Izzah niku napa nggih istilah kemuliaan, keagungan, kemenangan. Wal izzatu tawi izzah iku alati sifat. Ittasofa kang persifatan biha kelawan sifat izzah mau sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin. Jadi wong mukmin iku kudu duwe sifat izzah. Wong mukmin niku kudu duwe sifat izzah. Lek mboten duwe sifat izzah, asale izzah wong mukmin modale napa to nggih? Modale wong mukmin napa? Upamane nuwun sewu niki, enek wong ora mukmin, imane ra patek tenanan. Tapi tumpakane sedan mengkilat. Omahe teng tlecek ning dindi apik-apik. Nggih nggih. Terus teng tlecek niku tegese anggrenggon enek. Oh niki nggih istiarah neh. Mbah niki teng tlecek niki kaya nelek ning dinding. Oh, saking gampange gawe omah sampai kaya wong nelek. Niku. Lho ngoten niku ora patek iman tapi kok sugih. Kok tumpakane apik-apik. Nggih nggih. Lah mongko wong sing iman-iman niku sarunge kumel. Klambine ra patek setrikaan. Kupluke yo nyadang. Nggih. Terus budal ning masjid nggo sepeda ontal nayeng. Melas. Apa begitu itu bisa dikatakan izzah? Loh, ngono ya kan sok-sok pitakone. Loh, izzahnya tidak di situ persoalannya. Justru nalika wong niku duwe mobil apik. Nek sampai atine lali Allah njur manteng teng mobil, niku akhirnya terus nyembah mobil. Nggih. Upama ora sampai tingkat nyembah mobil, minimal punya ketergantungan pada mobil. Upama ora punya ketergantungan pada mobil, paling ora iku lek mobile kena apa-apa ndeke melok lah apa. Lho kan iki jenenge terus saiki dibanding. Sing duwe mobil sapa to? Lho, lak wong. Lho jenenge sing duwe karo barang sing diduweni niku mulya pundi? Mulya sing duwe to? Sakjane kudune ngono. Tapi nyatane menungso sing demen tengene mobil, bondo. Niku lak terus kuwalik. Nggih. Nah itu yang namanya tidak jadi izzah. Karena di situ ada harapan kepada selain Allah.
Mergo engko aku lek duwe mobil iso ngene. Nek aku duwe mobil iso mulya, mergo kabeh wong wah, mobil apik men. Nah, hati-hati. Asale omahe elek terus dibangun. Niate lek bangun, sak ora-orane lek bodo-bodo kok sing teko akeh terus omahe wis apik. Wah. Nah, niki. Kaya-kaya lek ora jiwah ngono iki ora iso urip. Pun. Mula wong mukmin tidak boleh menghinakan diri sendiri dengan tomak tadi, karena apa? Tomak itu sudah berlawanan dengan hakikat keimanan. Yang mana hakikat keimanan itu saged munculaken bangga diri dalam arti kemuliaan, keagungan. Keagungan sing dibawa wong mukmin niku bisa terjadi sebab tiang mukmin itu punya cita-cita yang tinggi. Napa? Inna matakunu angin pestine ana apa izzah mau. Oleh ana biro ihimamihim sebab luhure pira-pira cita-citane mukminin. Cita-cita marang apa? Cita-cita ila maulahum maring bendarane mukminun. Jadi aku terima petuk jongos ngono. Bendina petuk pangkate padha aku jongos kono jongos. Petuk kok padha jongos e. Enggak nyelesaikan masalah, aku butuh ketemu bose. Cita-citane ngoten kok. Ngesir terima anak lurah, aku pengen ngesir anak presiden. Niku jenenge cita-cita luhur. Nah, cita-cita luhur. Lah wong mukmin sing sejati, sing duwe hakikatul iman, niku mboten enten sing disetuju kejaba Allah wa dongane Allahumma anta maksudi wa ridhaka matlubi. Nek trimo acak-acakan cilik-cilik nah segau. Aku pengen sing duwe moh barange. Lah mongko kabeh niki barang. Nah, mulane ki wong mukmin niku luhur cita-citane mergo dia ingin sowan pada bendoro. Dia belum merasa tenang kalau belum ketemu bendaranya. Wa tumakninatu qulubihim. Utawi tumakninae pira-pira atine wong mukmin iku ilahi mung maring Allah. Lah hebat to, nggih. Saya tidak bisa menenangkan diriku sebelum aku bertemu engkau. Sing maksud engkau itu kan sing anake presiden wae. Jadi lek terima pedhok sing artis-artis masih ayu lek wis duduk. Pengen sing sak dhuwure nah. Mesti luhur niku mengke. Wa fiqatuhum utawi piandele wong mukmin iku bihi mung kelawan Allah. Dhek gak duwe piandel sapa-sapa kejaba Gusti Allah. Dunaman sakliyane sapa ae siwahu sakliyane Allah. Jadi dia tidak mau napa nggih duwe piandel. Piandel niku sing dianggep iso nyelesekna seluruh masalah niku. Aku ora ngandel, cara Jawane. Aku ora ngandel karo sapa ae. Kejaba marang Gusti Allah. Wis to, tak sambat ana sedina ping 1000 lek duduk Gusti Allah bosen. Nggih, disambati tok bosen, nulunge urung mesti. Niku lek liyane Gusti Allah, lek Gusti Allah mboten kok. Gusti Allah mboten. Mulane wong sing mukmin teng Allah tenan, dia tidak punya kekuatan yang bisa dianggap bisa menyelesaikan seluruh persoalannya kecuali Allah. Fahadhihi mongko tawi iki sifat raful himmah, tumakninah lan thiqah. Telu nggih, sifat apa? Cita-cita puncaknya kepada Allah. Nomor kali ketenangan hatinya hanya karena Allah. Ngandele ati, mantepe ati, piandel sing cara Jawane sing digul-gulno. Ngertos sing digul-gulno. Nek sampean nate ndelok ketoprak kenarok sing dindul-ndelan nak empu gandring. Ngoten lek sing rajane Majapahit kan Nagasasra.
Sabu inten sampai diwaris Demak dadi piandele raja. Nah, nek niki sing dienggo piandel wong mukmin apa? Gusti Allah. Oh, pol. Arep nganggo piandel apa neh liyane kuwi? Kok enek piandel liyane Gusti Allah gagal. Balamu sapa? Gusti Allah. Oh. Niku jarene omongane. Ya perlu dibuktekne, lek pancen kowe balane Gusti Allah, dituki sapa ae mesti ra wedi. Ditinggal sapa ae ra kuwatir. Kaya anak ditinggal sapa ae ora apa-apa, sing penting ana emake. Mergo anak niku piandele dateng mak. Wis ana mak wis meneng wis. Lah mbok diagak-agak kakane meneng ae. Serawet ya nek emak glendhet teng make. Niku nek bocah cilik. Nek wong mukmin piandele teng Allah. Lah sifat telu ngoten niku fahadhi hiyal izzah. Fahadhi monggo tawi iki sifat. Iku hiya ya hadhihi ku al izzatu sing diarani izzah allati kang manaha kang wis paring ha ing sifat mau sapa Allah Gusti Allah maringi sapa? Maringi abdahu ing kawulane Allah al mukmina kang mukmin. Ya sifat itulah dinamakan sifat izzah yang oleh Allah dianugerahkan kepada hambanya yang mukmin. Qala Allah Ta'ala walillahil izzatu walirasulihi walil mu'minin. Lha pol-polan iki. Walillahi lan iku kedue Gusti Allah al izzatu ta sifat izzah. Walirasuli lan kedue utusane Allah walil mu'minin lan kedue pira-pira wong mukmin. Allah kagungan sifat izzah jur gadah asma al-aziz. Menangan. Mergi Allah kagungan sifat kamal, sampurno, jalal, keperkasaan, kekuatan, jamal, keindahan. Allah kagungan sifat jamal, jalal, lan kamal, mula lajeng izzah, menangan. Enten dimaknani izzah niku langka, iki sing ijen. Ya Allah tok kuwi liyane ora enek. Azan itu bisa dimaknani longko, bisa dimaknani menang, bisa dimaknani mulya. Ngoten. Panjen longko kok. Niku sing duwe sifat ngene mek Gusti Allah kok niku. Lah, lho ternyata sifat sing longko ngoten niku mboten diagem Allah piyambak, ternyata wali rasuli lan kedue utusane Allah. Kenapa kok rasul ketularan? Mergo rasul niku ya mboten duwe kebutuhan apa-apa kejabatan Allah. Ngoten. Wong menangan iku lak wong sing wis ra buta. Nggih. Sampeyan ngenyang kok ketok buta, kalah karo sing dodol. Gelem sak mono ora gelem ya wis. Mergo sampeyan ketok buta. Jajal genten sing buta sing dodol. Oleh sakmene ora lah ya wis ngalih lho. Lho sing dodol kalah karo sampean, mergo sampean gak buta. Kan ngoten. Kenapa kok petani diomongne kalah terus? Mergo petani selalu dalam posisi buta. Nalika nandur butuh mes, akhirnya dipaksa tuku mes piro ae, tuku rabuk piro ya dituku wong buta. Menyang gak iso, wong buta. Ya, bangsa panen butuh dodol. Nah, akhirnya oleh sampeyan ora ya wis lah kalah terus. Mulai sampean gak pengen kalah terus ngempet. Posone lak ngempet. Ngempet aja gampang dodol. Nulak regane iso larang. Tegak ngandel sama jajal. 2 tahun ayo empet-empetan. Ojo dodol gabah blas. Pangan dhewe. Walah mungkin sing gak duwe gabah wis to piro tak tukune ngono. Lah marai sampean urung wani ngono dadi ya kalah. Terus pundi lah butuh nyaur. Lah niku mare butuh niku. Lek sampean nurut kelak balik teng tomak neh. Nggih ta? Kekalahan, kehinaan, kasoran karena tomak tadi. Kenapa Rasul niku kok menang? Mergo Rasul ora wedi sapa-sapa, ora milik sapa-sapa, gak pengen sapa-sapa kejaba Gusti Allah. Ya mesti menang. Diancam ora wedi, diiming-iming ora kudu. Nggih. Nggih.
Diancam ora wedi. Diiming-iming ora kepengin. Bagi ora kena joka-oka. Wis nduk. Aja dibuju iki lho pilihane bapak bocah ganteng. Pinter. Wis kok dibuju kok kowe ditukokno ngene, tukokno ngene. Alamak ra pengen. Piye? Lagi kalah sampean. Utawa awas kowe lek gak gelem. Ora gelem nampa lamarane pilihane bapakmu wis uripmu sengsara. Kowe engko paling turu ning emper toko lemekan koran. Dijak kedelarang-delarang karo calon bojomu sing mbok pilih kuwi. Ngatase ming bakul bakso ngono ae kate omahe. Ora Blitar omahe kono kos ae wulanan ora kuat. Ngono mbok sir arep kon dadi mantuku. So uripmu sengsara dijak ngemis kowe. Ya ben to mak wong seneng lho wis piye. Diancam wis ora wedi. Diming-iming wis ora pengen. Menang. Malah sampean sing kalah ngoten. Iku. Lah wong mukmin niku ngoten niku, wong mukmin diancam arep dipateni wong kafir ya ora wedi. Diming-iming arep dimulyakno wong kafir ya ora milik mergo wis duwe. Sing luweh sempurna ya niku Allah Subhanahu wa taala. Walil mukminin lan kedhe pira-pira wong mukmin niku duwe sifat izzah. Nah, suwalike wa kama annal izzata. Lan kaya sak temene sifat izzah iku min sifatil mukminin. Setengah saking pira-pira sifate wong mukmin, kadzalika ya kaya mengkono-mengkono sifat al-madzallatu utawi sifat asor iku min akhlaqil kafirin, setengah saking lakone wong kafir wal munafiqin lan wong munafik. Wong kafir niku asor, wong munafik niku asor. Mergo napa? Menghinakan diri sendiri, punya ketergantungan kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Qala dawuh sapa Allah taala, innal ladzina yuhaddunallaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Allah innal ladzina sak temene wong akeh yuhadduna kang padha nulayani sapa ladzina nulayani Allah ing Gusti Allah wa Rasulahu lan utusane Allah iku ulaika utawi mengkono-mengkono ladzina sing nolak Gusti Allah nulayani Allah lan Rasul iku fil adzallin ing dalem golongane pira-pira wong kang ina kabeh. Ora wong dikai lungguhan luhur malah milih sing ngisor. Ina kowe. Jadi lek gelem manut monggo. Dadi wong fit. Lah kok nganggo karepmu dhewe to kula ngriki mawon ya wis akhire kumpul wong apek-apek. Wong dikandani kowe percaya karo Gusti Allah. Ngono lho, nyembah Gusti Allah. Nyembah kok nyembah watu. Ah watu ya apa mbok sembah. Lah wong ora gelem nolak nulayani. Itu asor. Akhirnya dadi kawulane watu. Semono kok munafik. Munafik niku mergo tata laire kaya manut ning tata batine ora manut. Asor dadi. Kala dawuh sapa Abu Bakar Al-Warraq, Syekh Abu Bakar Al-Warraq Al-Hakim kang ahli hikmah radhiyallahu taala anhu. Laukila dawuhipun Syekh Abu Bakar. Laukila lamuno ditakoni litoma iket maring toma. Upama toma iki kaya wong ngono. Terus ditakoki, "Mak, toma." Nek wau kan toma diumpamakna kaya wiji tukul. Sakniki toma niku diumpamakna kaya wong. Terus dijak kenalan. Jenengmu sapa? Kula Toma. Omahmu ndi? Tengene desa nafsu mriko lho. Lho, bapakmu sapa? Man abuka. Man utahe sapa iku abuka bapak sira he Toma.
Niki nek ajeng takok ya, Mas. Lah terus asal usule wong kok iso tomak niku napa to kawitane? Sing nganakno tomak niku lho kok iso manak metu tomak niku bapake sapa? Kala dawuh sapa matur ngucap sapa tomak. Bapak kula niku asakku mamang. Abi utahe bapak kula niku asakku mamang, mamang napa? Mamang fil makduri ing dalem nasib sing wis ditentokno karo Gusti Allah. Sik mamang. Kuwatir ora oleh jatah. Engko gak oleh. Sing kok Allah niku lho, mergo sing keng Allah niku kan dereng wujud. Lah wong niku barang sing makdur sing wis dadi ketentuan tapi urung wujud niku pancen gampang ragu-ragu. Jane yo wis ditulis, tapi lek urung wujud ngoten niku sik gampang ragu-ragu. Nah, lek sik ragu-ragu berarti ora ngandel karo sing janjeni. Mamang karo makdur niku maknane ragu-ragu karo kemampuane qadir. Al makdur perkara sing dikuasani, lek al qadir zat sing nguasani. Lek sampean nganggep penjahit ki ra patek iso jahit. Berarti sampean lak ngenyek penjahit itu. Lho ngoten. Terus ditakoki, walau kila lamun ditakoni apa tomak, ya lamun ditakonaken lahu maring tomak, upama tomake kena ditakoni ngoten, mahir fatuka. Mau tahi apa iku khirfatuka pekerjaanmu. Jenengmu sapa tomak? Bapakmu sapa? Mamang. Penggaweanmu? Kala jawab sapa tomak? Iktisabu dzuli golek-golek keasoran. Jawabane ngoten. Terus penggaweanmu apa nggih? Penggawean kula nggih ngasor-ngasor ngeten iki. Betul kula mboten ngasor mboten uman. Mbok kula niku disukani pekerjaan, Pak. Ada diasar Pak ya? Lah niki pancen niku penggaweane wong tomak. Walau kila lamun ditakonaken maneh, ma goyatuka, mau tayo apa iku goyatuka pantokan sira. Pantokanmu ku pol-polane apa? Kala jawab apa tomak? Al-hirman, menghalangi diri kepada Allah. Kula mau njaluk Gusti Allah kesuwen, kula lu njaluk sing cedhek-cedhek niku mawon. Kula lek nyembah Gusti Allah niku kadoan tak nyembah sing ketok-ketok niki mawon. Lah terus kaling-kalingan, Pak. Kaling-kalingan. Niku napa? Nggih niki sami kali sing dhuwur wau, sanepan istilahnya napa? Sanepan niku ya diumpamakne seakan-akan tomak kena dijak omong-omongan. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abdul Hasan Al-Warraq. Dulure kira-kira. Nek wae Abu Bakar niki Abdul Hasan. Wa qala lan dawuh sapa Syekh Abdul Hasan Al-Warraq An-Naisaburi radhiyallahu taala anhu, man utawi sapa wong iku as'ara wis mulai ngrasa sapa man fi nafsihi ing dalem atine man ngerasa mahabbata syai'in ing seneng suwiji-wiji minat dunya saking dunya. Enek wong kok wis mulai rumangsa ning jero atine wis ana demen sesuatu itu dari dunia. Terus terserah apa sesuatu itu berupa manfaat, apa sesuatu itu berupa nikmat, apa sesuatu itu berupa pemberian, apa sesuatu itu menapa mawon sesuatu sing sangka dunya qatalah mongko bakal mateni. Fakot qatalah mongko teman-teman mateni apa syai, mateni apa syai ha ing nafsihi oleh mateni bisa fit tomai kelawan pedange tomak. Enten tiyang kok mulai demen karo dunya.
niku si dunya niku terus ngunus pedang. Ajeng mateni piyambake lah pedang niku jenenge tomak. Lah wong nek wis tomak wis ora iso apa-apa. Persis kaya dibelah. Ya, bahasane wongane terkapar, tak berdaya sedikit pun karena dibunuh oleh pedang tomak. Lah, tomak itu munculnya dari demen. Jangan kau bunuh aku dengan pedangmu, tapi bunuhlah aku dengan cintamu. Siap dibunuh dengan cinta, siap. Soalnya wis gak duwe pengarep-arep liyane iki. Mugi-mugi kula panjenengan ngertos napa afate tomak kados ngeten iki. Mugi-mugi dipun lindungi dening Allah ampun ngantos nggadahi bibit-bibit tomak sing ngrembaka. Monggo kita ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi tabaraka wa sahabati Rasulullah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udzubika minasy-syarri kullihi ya man bi yadihil khairu kulluh Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.